Tokoh pewayangan Noyo katur Ki Dalang Ki Anom Bijokangko Sarjana Sena sinambung gemelari linggit sedalun atas kanthi lampahan Noyo Rono Wisudo sagung maratamu sugeng dalu wilujeng mirsani ngantos paripurnaning pahargyan.
Anggeding kerang ana ing awan-awan nanggih arisan Narayana ingkang mijil saking desa Widara Kandhang semedi maladining nutupi babahan Rawasanga datan ana kang winawas muhung kawaspadaning kawicaksanan mandeng marang pucuking grana hanut marang geyonganing kayun kayunjun angayati parutama kaya mati jroning urip urip jroning tumeka mati liyep layap ing aluyung pindha pecating sumena sumusuping raksa jati jati jatine sang Nayarana ya sang Narayana gandhengake rasa kelawan kang maha kawasa nyuwun nugrahing dewa acarita eta mengkono datan uninga ana satu galak ingkang golo-godo ingkang nembe mangsa semedi
Denio Topo Broto manteng semedine anane mung pasrah sumarah mangkur baning Gusti ingkang Maha Murah nenggih risang Narayana. Kacarita ana Prabawa ingkang mijil saka angganing Sang Narayana tumempuh marang para satu kewan ingkang padha goro-godho babar wujud pusaka cacah 3. Astuna Masidam sekaring bawana langgeng mugi rahayu sagung dumadi sesraku nggih Narayana kawon wulu wonten pangendikane ngadhawuh Bapa Penemban Begawan Patmanaba njugaraken anggen kula lajeng teteki yoga brata Narayana kaya dene wong ujian jeneng kita wis lulus Satawana utawa kewan galak sing cacahe ana 3 minangka ujian minangka panggoda pangrencana paranding jeneng sira kanthi tetek tatak tangguh lan tanggon ora jugar den kita tapa brata kepara saya manteng saya pasrah marang urbaning Gusti satemah dina samangko jeneng kita nampa ganjaran saka para dewa wujud pusaka sing cacahe ana 3 ngaten
wonten Rama Penemban. Iya, pancen kaya mangkono. Ingkang wujud warastra utawa panah. Iki sinebut Kyai Kesawa ewadene daya katiasane. Amun to jeneng sira kepepet utawa kepengkok ing Pancabaya, isa mbledhos dadi buta pitung gunung gedene. Ewadene wujud kembang iki ngaranan kembang Wijaya Kusuma. Dayane bisa musadani ingkang nembe nandhang raga tegese lara lan bisa nguripake wong sing tumeka mati lamun to isih ana sak jabaning garis pepesthen. Ewadene sing angka 3 wujud cakra kinaryasana murnah satu sekti nyirnakne angkara murka. Waduh Rama Penemban, bejo kemayangan gesang kula dene pinarcaya dening para dewa. Pundi pusaka kenging saklangkung ampuh kagila-gila. Iya, Narayana. Nganggo srana pusaka telu iki jeneng kita kudu bisa netepi tapa ngrame tegese suka sadyantu marang sama sangane urip kang butuhake pambiyantu kita. Nuwun sewu, Rama Penemban, menapa ingkang kedah kula tindakaken kamruhana? Dina iki negara Mandura ya negaramu ana sing bakal ngancam ngincim kawibawane Ratu Gustimu Prabu Basudewa. Ora ana liya atmajaning pribadi si Kangsa Dewa ya Sang Baspara Kangsa. Kepara dina samangkono adon-adon jago menungsa kang kagelar ana ing alun-alun negara Mandura. Ya nganggo pusaka cacah ana 3 iki jeneng sira kudu sabyantu buat repote negaramu Mandura. Ganjeng langit kelak-kelak katon legin sanging ngalis resang mawet gandrung resang mawet gandrung sabarang kadu tuker moyak maye saking jas balewara lumare sang gandung duhari sumitra tanaya tarande ana pandhita karya mangsing pindha pindha kumbang ajak ing tawen susuk angin dingin
jeneng sira Nadyanto mijil saka Karangwadesan Narayana. Jinejer minangka dadi satriya, satriyaning bangsa ingkang darbene wajib utawa jejiban bela negara, bela bumi, mutah darah nganti tes-tese getih kang pungkasan tanpa beda para pahlawan kusuma bangsa biyen kanggo wani ngorbanke jiwa raga kanggo merdikaning negara Nuswantara nganti sakyahine. Inggih sendika kesaken dawuh Rama Menembak. Tertentu sedaya pangandika paduka kula estelaken budhal mring negara Mandura yen ana bot repote jeneng sira kang kudu mandhang gawe sendika kesaken dawuh.
Sium Mato Prabowo Goro Mawalian Lesus Lempra Kempong Coronane awan Coronane lawan Raja manik sejatine ngalam kang tinunding jagat Paman Surati Monggo. Oh, no.
wonten pangandika ingkang adhawuh angger anak Adipati Baswara Kangsa pirangane sasi kepungkur kowe crita karo aku yen to Ratu Mandura sing jenenge Basudewa kae mung bapakku sambung ya lakar kados mekaten lugunipun paduka mriwan majane Gusti kula Nalendra ing Guwa Gra Prabu Gorawangsa kula dina samangka nggonku ngrancang supaya kami bawan negara Mandura bisa tumiba ana tangane Kangsa Dewa kanthi srana nggonku ngenake dak-dakan perkara kanthi gelar adon-adon jago menungso nggih sampeyan sing kula pilih dadi jago kula nggih sampeyan sing tak deng-deng kaya kendang yen iki mengko sampeyan tanding lawan jago Mandura bisa ngukut kemenangan iki tanggo jalaran tanggo lantaran nggonku bakal nguasani lan dadi ratu ana ing negara Mandura oh iki sedika ngesaken dawuh nggih yen aku dadi ratu patriye kowe paman Suranimandra sedika wonten paribasan rek gambar kucing kula nderek wonten wingking sedaya sedya paduka kula anjurung supados mrih sembada kang jinangka katekan kang ginayu sampeyan kudu rasa sampeyan kudu kuat sampeyan kudu sekti iki mengko dina iki uga bakal tanding yudha lawan jago saka negara Mandura oh nggih sampun muwatosaken dumateng kula sinten ingkang boten ngertos kadigdayan kula menika sekti Mandra Guna Prawira Jaya Palagan paribasanipun tinatah mendhat jinara menter pinaku bedal binedil jundil aja menika lamake manungsa nadyanto dewa medhun gawa gawan bledhek boten badhe iso ngalahne kegiatan pun surati mantra aja sumbar ndak aber sendika aja kakyan janji ning bukti sendika ngesaken dawuh ora ana liya uga iki mengko bakal goleki buron laronku kabar sing sumebar Basudewa sing jare bapakku kuwi duwe anak cacahe ana 3 jenenge Kakrasana Narayana kang sarta lara ireng kanthi tontonan adon-adon jago kang digelar ana ing alun-alun iki mengko mbok menawa bisa dadi jalaran nggonku goleki anak Ratu Mandura sing sejati sing dina samangka disingirke sing dina samangka didelekke lho nggih saking kawula budal dina iki ning alun-alun negara Mandura sedika monggo kula dherekaken nggih
Kalau wis dilunasi ini semangat nih.
Sangalaning ngajurit kon maguru gongso tata kaya tutula para panjiting orang pasti menuang cuaca kang kagiter karkata ingkang Dwaja lelayu sabit Paman Gosino kawon nuwun wonten pangandika ingkang ngadhawuh nggih anak Adipati Baskara Wangsa kira-kira negara Mandura pun entuk jago napa dereng lho niki sampun wonten wingking kula menika jago saking negari Mandura namipun Bratasena ingkang miji saking pertapan Saptawarga Bratasena inggih lakar kados mekaten yen ngono apa sing dadi sedyaning Kangsa Dewa diudaneni dening Kanjeng Rama Basudewa nggih lakar kados mekaten paduka ingkang badhe gelar wujudipun tontonan adon-adon jago negari Mandura tananipun ingkang sipun Prabu Basudewa namung derek kersa padukan anak Adipati Baskara Wangsa tontonan iki langka utawa langka urung nate kagelar ana ing alun-alun negara Mandura mula sing do nonton sing padha mirsani nganti kebak papan palenggahan bae ora muat nggo ngadahi para sing padha kepengin nonton kaya ngapa to gayenge kaya ngapa to regene adon-adon jago wingi lajeng kersanipun gandeng sing nonton akeh iki ora gati ora sithik pripun bengi kira gate ora sithik yen perlu kliwat saka 100 yuta mula nek ora ditotoi ora regen nek ora nganggo totoan ora gayeng totoanipun 1 miliar sampeyan wani wantun 10 miliar wantun 1 triliun wantun 200 triliun wantun jojok wantun praon wantun nek sampean wani terus dipolke dipentokne sisan dipentokne kados pundi totoane dipolke bur manuk mriku tegesipun bur manuk iki tegese nganti jago saka negara Mandura sinten mau Bratasena ingkang tumeka pati wonten ing Blabar kawat janget Cilencang Ratu Mandura Kanjeng Rama Basudewa kudu lunga ngadeg tanpa nggawa bondo minggat saka negara Mandura kosok baline ning nganti jago kula Paman Surati Mantra sing kalah sing mati wonten ing Blabar kawat mboten namung bumi sengka kula gulu kula udoke totoane negara nggih totoane nyawa nggih nek nganti wong Mandura rawani Mandura cireh gede wedi mati piye Bratasena apa totoane negara nek kowe kalah rubuh negara Mandura wani apa ora wani toto nyawaku sepiro bakane buta jago saka Sukawura sing cangkeme mrongos awake lemu akeh mangan ora urung gampang tak rubuhke iki totoane negara aja kuwatir nyawaku tak korban negara Mandura yen perlu pripun Mas wani nopo mboten nggih wantun kula kodeli janji sampeyan niki surat
kekancingan surat kanyatan nek pun wonten perjanjian ing antarane kula kalian panjenengan babagan totoan atur-atur jago niki kudu ditandha tangani kudu ditapak asmani men kuat men rasa nggo sampeyan kula aturi tandha tangan niki pulpen nggo sampeyan wonten sisih tengen nggih kula wonten sisih kiwa mriki men saya bakoh men saya rasa men saya kuat nyenekne bisa nomor ibu setempel nek ora disestempeli ora iso metu duwite niki sampeyan apa kula mawon sing gawa ndak sampeyan kula lalani ning nganti nglincati janji serat niki kula munggah wonten ing meja ijo pengadilan negara Mandura monggo manggawa munggah jago sampeyan wonten ing blabal kawan sangat cincang 5 menit jago kula nusul Brotosena Indonesia Bro ya aja kuwatir kowe kudu menang ya ora bakal Brotosena kalah tanding arep dapure buta sengengeh ayo munggah ana ing blabar kawat ya Kementel kowe Brotosena malah turu boten sampeyan ngerti karo Brotosena boten kok merem awan wau kula melek bengi melek ya keten niku jan mripat kaya dipulut dasare angine sumribit kaya ngoten jan awane bengi iki penake nggih kelon jas mecah ngantos mengkeret ya nanti mengkeret kudu tetep semangat sampeyan kudu menang kula kemah-kemahe Brotosena mambuktekne ora kakek janji sampeyan kono lho ake nang kene ra Mbak, mami iki, Mbak. Baik, mami iki, Mbak. Berikut. Sampeyan kula tekake nggih ngono iki. Piye carane jago kula kudu menang. Ampun kuwatir. Jago sampeyan bakal menang. Supaya jagoku menang. Jagoku kudu madhep nang ndi? Nek miturut dina lan pasaringipun kula entung kula gocak gathukne. Jago sampeyan supaya menang. Hari ini kudu madhep ngidul. Madhep ngidul nggih. Sebabe kok kudu madhep ngidul? Posisi dalu niki naga taun menika mapane wonten kidul. Naga taun niku bab kemenangan. Naga taun wonten kidul. Naga taun ten kidul posisine malah nembe jagongan kali Nagasari. Kok mare panganan tiba kemil niku mesti menang. Calone jago kula Surati Mantra menang napa kalah? Hitungan kula niku hitungan 6. Hitungan 6 nggih. Hitungan 6 oke menangi timbang kali yo dihitung bareng-bareng 1 menang 2 kalah 3 menang 4 kalah 5 menang 6 menang kudu mangan kula mesti menang jago sampeyan Loh, iki nggih iso tuku rokok lah, ngopo to niki? Pokoke karo sapa ae dadak ngekeki dhuwit barang. Niki nggih iso tuku ya. Lah rasa repot-repot. Purun apa mboten? Purun rezeki. Nabi rezeki niki mboten saos. Sae kok saos. Mandungake, jago menang. Nek aku dadi ratu, tak dandani pujangga negara Mandura. Nggih, kita mendawu.
Ampun kuwate. Wonten ing Blambar Kawat niku nggih kula ubengi. Mau bengi ping pira? Ping 17. Sampeyan bengi ping 17. Nggih. Kula ubengi ngubeng ngoten. Ngubeng terus ngoten niku kalih kula sebari uyah. Sebare ya. Nggih. Karo apa? Kalih tahu. Kalih donga. Mandungake. Wong pangkate goblok iki. Ya pusi barang lakros. Perkara menang karo kalah ora urusan sebenarnya ngaku entuk duit. Dasare nek kok dadi duda iki wis suwe enek 17 tahun. Mumpung enek rezeki jare kabare kok enek pedotan cah wedok geleman udakara umure 20 tahun. Kok menawa kena ditanjake wong timbang dadiake. Piro, Nduk? Kali atus, Mbak. Nemen ora. 150 nek gelem boten Mbak saiki napa niku larang. Wedangku nggih mundhak. Wis tak paske 175. Nggih, Mbak. Lah iya angel e. Wong dagangan ora kulaan. Wih, dia.